Wayahe Trawung batir guys, lawang sikit dina minggu wage wayahe arisan PKK-an. Inyong mangkate karo anake guys melu, jarene rak wani nang medewekan. Kae patiri juga ana nang buri, tapi nete tinggal hehe. Ye wis kutul katon ki umai guys. Asok disit arisane. Banjur sembakone juga asok dong. Inyong nyadeti juga jimpitan 2000-an. Inyong jagongin nang jababai karo patir-patir sing adem semriwing. Kae pada asok arisan beras. Nang jero asok arisan duit. Inyong tak medang bae lah nang jaba. Singkat cerita bae wis dikocok, laya bali wong wis rampung, baline mlaku kae patire nang ngarep. Anake mampir jajan, bar jajan laya bali maring omah guys. Assalamualaikum.